Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa habibina wa syafi'ina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Hadratul Mukarramin, para alim ulama, para bapak kiai, bunyai, bapak haji, bu haji, ingkang tansah kawula mulyakaken sedaya pengurus takmir Masjid An-Nur, ugi ingkang kawula mulyakaken wabil khusus panjenenganipun Bapak Haji Sofi, ingkang kawula mulyakaken para hadirin hadirat ingkang rawuh wonten ing masjid menika, ugi ingkang kawula mulyakaken lan mugi-mugi kita sedaya dipun mulyakaken dening Allah taala. Allahumma amin. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin nabiyil mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa auladihi wa dzurriyyatihi wa ila hadratin Nabi Khadir Abul Abbas Baliya bin Malkan wa ila hadrati sultanil awliya Sayyidina Syekh Abdul Qadir Jailani wa Syekhi Bahauddin An-Naqsyabandi wa Syekhi Abil Qasim Junaidil Baghdadi wa jami'i awliyaillah wa jami'i masyayikhina wa masyayikhikum nafa'ana Allahu bi'ulumihim syai'ul lillahi lahumul fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. آمين ثم إلى أرواح جميع أهل القبور من المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات وخصوصا إلى أرواح khususipun dumateng sedaya sederek-sederek kula saha panjenengan ingkang sampun wangsul dhateng alam kubur, khususipun malih dhateng tiyang sepuh kalih kula saha panjenengan Mbak Kakung Mbak Putri, suami utawi istri utawi putra putri saha dumateng sedaya jamaah masjid menika ingkang sampun wangsul dhateng alam kubur. Mugi-mugi kalih Allah taala dipun ngapunten sedaya dosa lan klepatanipun, dipun tampi sedaya amal kesaenanipun wonten ngalam kubur pikantuk rahmatipun Allah taala. Syai'ul lillahi lahumul fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Dan mugi-mugi kagem tiyang ingkang makafaken sitinipun tanahipun damel masjid menika saha tiyang-tiyang ingkang sampun jariyah dhateng masjid menika, mugi-mugi dados amal hasanah amal sae dipun tampi dening Allah taala. Dan mugi-mugi kula saha panjenengan lan keluarga kula saha panjenengan saha masyarakat lingkungan masjid menika mugi tansah pinaringan kewarasan kesehatan, dipun paringi rezeki ingkang halal ingkang kathah lan barokah, dipun paringi putra putri ingkang sholih lan sholihah, kita sedaya saged nindakaken ibadah kanthi istiqomah lan mugi-mugi pinaringan husnul khotimah. Lahumul fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Menika nyuwun hidayah suratul Fatihah dipun tujuaken dipun khususaken kagem Mbak Lufina Silmawati
Mugi-mugi barokahipun suratul Fatihah napa sedaya hajat-hajatipun, hajat donya, hajat akhirat dipun ijabahi dening Allah taala. Bisirril Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Bismillahirrahmanirrahim. Ma'asyiral hadirin wal hadirat rahimakumullah. Semoga kita nglajengaken ngaos malih menika wonten pertanyaan kula waos rumiyin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pertanyaanipun nomor setunggal, kados pundi hukumipun istri yang mempunyai anak dari suami orang lain. Jadi hukumnya dos pundi istri duwe anak dari suami orang lain. Paham Pak nggih? Nah, wis. Nomor kalih, bolehkah konsumsi sari cokak apel atau cokak nanas? Jadi konsumsi ngunjuk damel cokak apel utawa cokak nanas napa pareng niki kula dhisikne pareng. Asal cokak niku halal, pareng sing mboten pareng khomer. Nek khomer mboten pareng, tapi nek cokak niku pareng. Ngeten nggih. Sing nomor setunggal nggih mengke mawon insyaallah. Bon, bismillahirrahmanirrahim. Monggo ngaji kitab Sama'il Muhammadiyah. Kitab Sama'il Muhammadiyah nomor 83. Bismillahirrahmanirrahim. Babu majaa fi aisy Rasulillah. Bab menika nerangaken pengupa jiwane utawi keseharianipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pertama, hadis ingkang riwayataken Imam Tirmizi, haddatsana Qutaibah bin Sa'id. Imam Tirmizi saking Qutaibah bin Sa'id, Qutaibah saking Hammad bin Zaid, Hammad saking Ayyub, Ayyub saking Muhammad bin Sirin. Qala dawuh Muhammad bin Sirin dawuh, kunna inda Abi Hurairah, kula niku nek nyanding dateng Abu Hurairah, nyanding kalih Abu Hurairah. Abu Hurairah niku sahabatipun Kanjeng Nabi ingkang kathah ngriwayatne hadis. Beliaunya wa alaihi saubani, Abu Hurairah damel sandangan loro, dobel sandangane. Mumasyaqoni mingkatanin, temriki diwedel disulam saking katun. Cara sakniki rasuane sae, klambine kaine apik. Klambine rasuane Abu Hurairah. Laqad ra'aituni wa inni la akhiru fi ma baina mimbar. Temriki fatamakhata fi ahadihima. Lajeng Abu Hurairah teng mriki umbel-umbelen. Apa umbel-umbelen iki apa? Dadi meler. Ora enak ngomong ning ngono. Dan dadi Abu Hurairah niku penake pilek. Ya wis pilek kene ya. Pilek. Terus klambi sing apik niki wau damel ngulapi apa, Bu? Wis ngono ae penake. Dadi Abu Hurairah niku klambine sae sanggo katun dobel loro, lan dilalah Abu Hurairah niki wau ngapunten pilek. Dan terus jenenge pilek kan ya masa terus dimpet terus. Akhirnya kali Abu Hurairah dilapi gawe klambi, dan klambine Abu Hurairah sing sae niki wau. Lajeng faqala Abu Hurairah dawuh ngeten iki ngono bahasa Arabe bah. Cara wong lo deresan
ngono kuwi. Wancane ya ngono to mriki. Ngono. Lajeng Abu Hurairah teng mriki laqad ra'aituni wa inni la akhiru fi ma baina mimbari Rasulillah. Abu Hurairah pernah sare di antara mimbare Kanjeng Nabi kalih kamare Kanjeng Nabi. Nek ngarani raudhah. Nek saiki ngapunten Bapak Ibu yang haji nggih. Jadi antara mimbare Kanjeng Nabi teng Madinah kalih kamare Kanjeng Nabi, kamar niku ya daleme Kanjeng Nabi, tem niku antara niku jenenge raudhah. Lah Abu Hurairah niki wau tilem teng mriku. Turu nek kono. Lah ketika Daya Abu Hurairah niku tilem teng mriku, kan ya kena apa nggih? Kena apa, Bu? Umbel. Tilem teng mriku, akhire nek wong liwat enek tiyang teng mriku kali Abu Hurairah niku sukune niki napa ning arane? Gulu. Gulune ini dipidhek kali wong, Pak. Dipidhek kali tiyang kirane teng mriki yura an-nabi jununun. Aku dikira kaya wong gendeng. Tadi Abu Hurairah niki mau kan gara-gara umbel-umbelen, pilek, terus dilapi gawe klambi Abu Hurairah, turu nek masjid Kanjeng Nabi, teng antara mimbar karo kamar Kanjeng Nabi dikira kaya wong junun, kaya wong edan. Didek cengele niki wau. Terus Abu Hurairah mendel wa ma huwa illal ju'. Aku iki menengi nyapo. Aku iki ora kok edan ndak. Aku iki luwe. Dadi sangke lesune Abu Hurairah tilem nek masjide Kanjeng Nabi dikira kaya wong gendeng, padahal dhewe niku luwe, padahal dhewe niku lapar. Lah wong dhisik ngono ki lho ya, ora patek mangan, mboten patek dahar, mula sampai lesu terus tilem nek masjid. Dhisik ngono. Lah jenengan nek luwe tilem teng pundi, Pak? Yo jajal. Nek luwe nek warung nek wong kene. Abu Hurairah ketileman sampai teng mriku sangke luwene. Ki sahabat siyen. Mula tidak semudah sekarang. Saiki insyaallah enak. Ora nek bahasane keluwen. Nek dhisik insyaallah sik ning ngene iki. Zaman aku dhisik cilik aku yo ngapunten berkate didum. Ayo, Bu, tasik kemutan ora, Bu? Ngono ki. Dadi nek bapake ngono ki kondangan slametan nek ngenteni kaya mbuh. Ngenteni, teko purung yo. Teko purung yo, kayak karo nginceng nek lawang Pak. Zaman cilikan kula lho nggih. Dadi nginceng lawang, teko purung nek grutuk-grutuk dienceng nek. Ya cuma apa lho berkate ngapunten jajane yo gedang gepok ki lho. Gedang gepok tape jadah. Ngono, jangane berkate didum. Dhisik tapi ya nikmat. Saiki insyaallah kathah ngono kuwi. Akeh. Nek dhisik raos syukure niku kathah. Saiki sangke akeh berkat padha ora gelem syukur, ora gelem maem padha diguwangi kabeh. Mula monggo sampai nyanyiakan daharan. Daharan niku nikmat rezeki saking Allah taala, sekecil apapun nek dahar nek iso ditelasne. Pangapunten. Bu, ana ora wong lederesan, ana wong mangan ora dientekne nyebabne pitike. Pitike mati to. Jajal jenengan bayangne, Pak. Wong mangane ora dientekne, nyapa kok pitike mati? Terus pundi? Ayo jenengan nalane. Wong jenenge nek wong mangan ora entek kan seharusnya pitike wareg. Lah sing entekne kan sapa? Pite, lagi nek ngomongin dhisik ora kok pitike wareg ndak pitike mati. Nyapo ben wedi. Ben wedi. Oh, ora mangan ora mbontekne pitikmu mati lho ya. Akhirnya terus mangane didahar. Kan ngoten niku ditelasne. Jikan onen-onen Jawa kan ngono kuwi. Leres niku. Wong niku nek dahar disia-siakan. Wong maem niku kecer dijimuk garai fakir. Dari melarat, Pak. Lamna sekecil apapun nek dahar ceblok dijimuk. Ngeten, Bu. Dulang anake ceblok dijimuk. Dulang bapake piye? Dijimuk. Mbok menawa kowe bapake didulang kecer dijimuk. Ngono lho. Dadi aja menyia-siakan daharan.
Wong Jawa neh ngapunten, iki tak sangkut ning ngajine karo kono-kono ae. Nek udunen aja nglenggahi bantal. Nek apa? Sik walik Pak ya. Aja nglenggahi bantal nek udunen. Bener ta Pak iki, Pak? Aja nglungguhi bantal nek udunen. Bener apa ora? Ya bener. Lah nek udunen nglungguhi bantal ya udune meletos kan ngenai bantal. Lah ngono kuwi lho. Lah kuwi nek cara hukum, Pak, bener kuwi. Ora oleh nglungguhi bantal raduga. Mulane terus didandani aja nglungguhi bantal nek udunen. Padahal ben supaya ora nglungguhi bantal. Wong dhisik ngono kuwi, ngare parian. Pun. Bismillahirrahmanirrahim. Hadis yang kedua. Haddatsana Qutaibah. Imam Tirmidzi dipun criyasi saking Qutaibah saking Ja'far bin Sulaiman ad-Dam'i. Beliaunya saking Malik bin Dinar. Malik dawuh ma sabi'a Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi ki ra tau wareg. Mboten natos wareg kenyang Kanjeng Nabi min khubsin qattu. Dak tahu wareg goro-goro jalaran roti. Jadi roti mawon mboten saged marekne Kanjeng Nabi. Dalam artian jarang dahar. Kanjeng Nabi jarang dahar sampai maem roti mawon ra tau wareg. Cara saniki paling ya biskuit Roma siji ngono tok. Sangke ora enek sing didahar. Masyaallah zamane Kanjeng Nabi. Wala min lahmin illa ala dhafafi. Temeniki ya ora iso wareg gara-gara dahar daging sing daging niki mau ternyata isih didum kali sahabat. Jadi sampai ngeten niku Kanjeng Nabi siyan, maem daging mawon ternyata ora sampai wareg. Lah pangapunten jenengan wingi bodo besar, dagingnya tasik ora? Lho isih iso nyimpen lho ya. Kanjeng Nabi ngapunten urung sampai nyimpen dahar daging mawon ora sampai wareg. Pingono Kanjeng Nabi jalaran dagingnya didahar bareng-bareng. Jadi Kanjeng Nabi dahar daging niki dimaem bareng-bareng kali koncone, ora didahar piyambak. Wong kene kan dintakne dhewe. Ya ora? Ya Allah, Masya Allah Kanjeng Nabi saking apike kok ngoten nggih. Dahar daging mawon bareng-bareng kali koncone. Qala Malik bin Dinar dawuh sa'al rajulan min ahlil badiyah. Tekok dateng tiang-tiang sing ahli pendudukan mriku, apa lo dhofaf kuwi? Dhofaf kuwi dahar bareng-bareng. Cara sakniki pangapunten, Bu. Ibu-ibu ketawis mboten cara sakniki dahar apa iki, Pak? Nek tampan siji ning ngarani apa niku? Apa Pak? Lengser siji lah biasanya dari apa nang arane? Wol, ya leres nggih. Wol nek lampan siji maem bareng-bareng. Itu pun Kanjeng Nabi dahar bareng-bareng ora sampai wareg. Ikulah keseharianipun Kanjeng Nabi. Masya Allah, perlu ditiru nggih niki, ditiru. Tapi kenyataan yo panggah akeh ae awake dhewe. Sampai nyimpen enek freezer. Sampai pirang-pirang bulan sampai terus suka mulut bakdo mulut sampai teko besar tahun ngarep barang iso lho ya. Ngono kuwi. Ya Allah, kok enak ya Pak. Zaman saiki ngono kuwi lho ya. Nek dhisik Kanjeng Nabi jarang dahar, jarang mangan enak. Ki ngono Kanjeng Nabi. Pangapunten. Jenengan nek pirsa Nabi ki dongane mandi. Lamun to Kanjeng Nabi ndonga, ya Allah ceblokno ingkung lodo Gusti teko jane. Ten lamun to lho Bu, Kanjeng Nabi ndonga, Gusti nyan ceblokne gule apa Pak? Gule kambing ning arane apa ke? Apa Pak? Oh kambing guling. Kok guling kambing? Dadi kambing guling Gusti ngono ki, mak blek ceblok. Tapi Kanjeng Nabi ki mboten nyuwun. Ora njaluk. Aku yakin nek wong lo deresan iki iso ndonga kaya Kanjeng Nabi. Titik-titik mesti njaluk ngatur pangeran. Gusti bakso ngono ki, bakso.
Sajae pawe ingin sego goreng, Gusti sego goreng. Cuwaluan modele. Goro-goro iso ndonga. Tapi Kanjeng Nabi ora patek nyunan, apa adanya. Enek didahar, mboten enten nggih mendel. Ki ngono Kanjeng Nabi. Muga-muga iso niru kaya Kanjeng Nabi. Allahumma amin. Nomor 3. Hadis yang ketiga, haddatsana Qutaibah bin Sa'id. Mriki dipun dawuhne Imam Tirmidzi saking Qutaibah bin Sa'id. Beliaunya saking Abu Ahwas. Beliaunya saking Simak bin Harbin. Simak dawuh, sami'tu An-Nu'man bin Bashir. Aku tahu ngertos namine Nu'man bin Bashir. Nu'man dawuh, alastum fi ta'amin wa syarabin masyitum. Kanjeng Nabi apa ora tau dahar, ora tau ngunjuk Kanjeng Nabi terus punte keseharianipun. Laqad ra'aitu nabiyakum. Aku nyekti teman-teman ngertos nabimu, Nabi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa ma yajidu minad baqali ma yamla'u batnah. Boten natos dahar kecuali kurma pun temeniku awon. Kurmane sing elek. Sing tiang dipun dahar Kanjeng Nabi kurma sing awon sing elek piyambak. Itu pun rata warek ngono Kanjeng Nabi. Mula natos kula aturaken panjenengan. Kanjeng Nabi iki natos wetenge nglempet. Pirsa nglempet nggih Pak nggih. Wetenge cemet. Sing didahar mboten enten sangkek cilike golek watu. Watune dilebokne nek weteng, lebokne iki ditempelne terus dicentingi. Sangkek luwene, Pak, centingi ditaleni. Wis pundi damel ngempet iki sangkek luwene damel ngempet golek watu. Ditaleni teng wetenge. Iki Kanjeng Nabi, masyaallah. Lah ngertos-ngertos niki riwayat niki Kanjeng Nabi sampai sholat orang kena diempet, yang ngimami sholat. Ngimami sholat, ketika sholat ada suara yang namanya niki gesekanipun watu karo watu. Unine kreket. Pantine sholat niki rukuk yo kreket ngoten niku. Sami Allah liman hamida yo kreket. Suarane watu iki lho. Dan sujud yang ngono kretek sangke enek watune. Terus yo kaya ana swara kaya ngono. Sahabat temriku sami penasaran, ada suara apa Kanjeng Nabi? Kok enek wau panjenengan ngimami salat ana swara kretek swanten napa Kanjeng Nabi? Tanglet. Kanjeng Nabi tidak menjawab dengan lesannya, orang jawab dengan tutuke tapi cuma membuka wetenge tok. Dibuka wetenge. Iki lho. Saman penasaran toh? Penasaran kene swara apa? Ya iki lho. Suara iki lho, swara enek wetengku. Enek opane, Bu? Enek wetenge. Kok enek wetenge? Enek watune. Dadi wetenge enek watune. Sangke luwene diganjel watu. Pramila sedaya kemawon iki sunahipun Kanjeng Nabi nek luwe golek apa, Pak? Golek watu, ngono. Iki sunah lho Pak yo. Dadi nek jenengan padha luwe-luwe iki golek watu, dilumpukne, templekne weteng centingi. Ngono. Loh, saiki mundhak aneh jenengan, Pak. Nek luwe ngono iya. Lah kan ya tindak lampahipun Kanjeng Nabi to niki. Tapi ora wani nglakoni. Wis saiki padha warek kabeh. Ya Allah, monggo nek awake dhewe syukur. Crita ini lho ngapunten kersane nambah syukur kula panjenengan. Zaman siyen kados ngoten niku. Pun. Selajengipun yang keempat haddatsana Harun bin Ishaq setunggal hadis malih. Imam Tirmidzi dipun criosi saking Harun bin Ishaq. Harun dawuh dipun criosi saking Abdatun namine Abdah. Abdah saking Hisam bin Urwah. Hisam saking bapakipun, bapake saking Siti Aisyah, saking garwanipun Kanjeng Nabi. In kunna ala Muhammadin namkusu syahron. Aku lan sak keluargaku, keluargane Kanjeng Nabi dalam 1 bulan manas tauqidu binarin. Ora tau ngepakne geni.
Jadi Siti Aisyah sing garwane Kanjeng Nabi Bu dalam 1 bulan ora tau cetik geni, ora tau masak ngono. Wong kene biasane pirang dino? Ora tau cetik geni Pak, tapi grab food. Modele. Saiki kan pinter, ora tau masak. Soalnya nyapo, titik tuku jangan wis komplit. Nggih napa mboten Bu? 5.000 wis komplit saiki, ora usah repot. Lah Kanjeng Nabi nyapo sesasi ora tau ngempakne genine. Sebab ora enek sing dimasak. Mboten enten ingkang dipun masak jamanipun Kanjeng Nabi. Niki sing dawuh Siti Aisyah, Pak. Garwanipun Kanjeng Nabi. Mula Kanjeng Nabi ketika ditanyai oleh Siti Aisyah, mboten masak, mboten. Lah napa? Mboten enten ingkang dipun masak jeneng Nabi ya wis, sampun titik. Jadi Siti Aisyah lho Bu. Bu. Ki jane mirengne ora to jane. Dadi enak Siti Aisyah iki ora masak, mboten. Lah napa mboten enten ingkang dipun masak? Ya wis, ora masak. Ngono. Ya sing Kanjeng Nabi ya tanglet, mboten enten ingkang damel sarapan, mboten enten nggih sampun. Dadi klep niki Pak. Siti Aisyah nek ora enek sing dimasak ya mendel, meneng ya ora masak. Lah Kanjeng Nabi tanglet nek ora enek sarapan ya wis namung mendel. Cocok ngene iki. Ayo ibu-ibu sesuk nek ora dimasak wis rasa masak. Oh no. Jajal kira-kira bapake muring-muring ora. Muring-muring. Siti Aisyah ngono Pak. Tidak ada makanan kang pawone mboten enten daharan. Mula terus Siti Aisyah mboten natos masak disebabne mboten enten sing dimasak. Terus nerimo, Masya Allah. Lah harmonise yo zaman Kanjeng Nabi sing setri masak renek yo ora masak, yo ora muring-muring, yo ora terus yo ora mau neng ae wis ngibadah. Lah sing Kanjeng Nabi ne tanglet ora nek daharan yo mendel. Ora nuntut daharan. Jadi padha sregepe ibadah, padha nrimone, sak omah-omah padha saene kabeh. Allahumma amin. Ayo monggo ditiru nggih niki. Ditiru. Ibu nyawantai. Bapak ya nyawantai. Masya Allah. Ayo Bu jajal sesuk ora masak nggih. Jajal tengerono niki. Esuk ora masak belas. Ora masak ya lenyapo mambengi ngaji. Sedene rasa masak ngono. Masih rawame. Iki pangapunten. Cara siyen ngoten niku. Jamanipun Kanjeng Nabi. Semoga-moga dibalik cerita menika nggih sejarahipun Kanjeng Nabi kula panjenengan saged niru tindak lampahipun Kanjeng Nabi. Allahumma amin. Pun ngaji fikih masalah salat Jumat. Ngaji fikih bab salat Jumat. Bismillahirrahmanirrahim. Ma hukmu salatil Jum'ah. Teng kitab dipun dawuhne maos Jum'ah niku bisa dibaca mime domah, Jumu'ah kenek, diwaca Jum'ah kenging. Temriki biasane terus pundi, Pak? Jum'ah ngono ya. Pemenah nek wong letiresan Jum'atan ngono ki modele. Nek cara Arab Jumu'ah kenging, Jum'ah kenging. Mula nek jenengan tingali teng Quran nika Jumu'ah ngeten kenging. Tapi temriki umumnya Jum'ah. Bismillahirrahmanirrahim. Ma hukmu sholatil Jum'ah. Hukumnya sholat Jum'ah terpundi fardu ainin. Fardu ain ala kulli muslimin bagi setiap orang Islam laki-laki. Wajib Jum'atan. Mukallafin sing mukallaf. Mukallaf niku diperti ibadah. Sampun balik terus yo ngakal. Niku wajib Jum'atan. Niko insyaallah sing rawuh niki bapak-bapak pun balik nggih. Wis kabeh, insyaallah balik kabeh. Insyaallah lho nggih, tapi ya enek siji loro sing urung balik. Apa entek balike?
Iki padha balik kabeh wajib Jumatan. Zakarin kanggone wong lanang. Ibu-ibu tidak wajib Jumatan. Ora wajib Jumatan wong wedok. Lha Pak nek melu Jumatan terus pundi mengke mawon. Nek wong wedok nderek Jumatan jane ya pareng oleh asalkan nika satu angsal izinipun wali utawa bojone. Amane ibu-ibu, Pak, aku tak Jumatan yo daripada teng griya ndelok TV, dapat teng griya niki mengke dolanan HP tak Jumatan nggih Jumatan mawon. Mboten napa-napa. Terus nomor loro, sing Jumatan niki pangapunten sing nini-nini. Nini-nini terus pundi Bu? Wis tuwek-tuwek. Dadi sing sepon-sepuh, nek sing perawan-perawan sing nom-nom aja. Dan ganggu sing lanang niku mangke sing nini-nini sing sepuh-sepuh ngoten. Terus nomor 3 nih pangapunten tidak nimbulne fitnah. Jadi nek ibu-ibu nderek Jumatan ora sampai ganggu wong lanang. Ganggu wong lanang disebabne bisa jadi ngapunten dhek tindake mlakune endel. Atus pelaturne to. Jadi wong wedok nek mamane ganggu salat Jumat utawa salat Id ngaten niku disebabne endel. Apa endel iku apa to cara kene? Oh, kemayu wis yo kemayu. Goro-goro ngono sing lanang kok sregep Jumatan sampean. Iya. Lah goro-goro kae mel Jumatan. Lah ngene iki mboten sae. Pun nomor sekawane ada tempat khusus ibu-ibu. Nek mboten enten gene pangapunten nggih mboten pareng Jumatan. Mula biasane nek enten masjid sepuh pangapunten Bapak Ibu nggih. Kadang kene sing pengen nderek Jumatan sing sepuh ngoten nika dari takmir menyediakan tempat khusus ibu biasane ngoten. Lah engko nek ibu-ibu nderek Jumatan panjenengan wis mboten salat zuhur malih. Salat zuhur sampun gugur sampun nglampahi salat Jumat iki sing ibu-ibu tapi wajib tiyang jaler. Selajengipun kurin sing merdeka wong lanang sing merdeka nek mboten merdeka mboten wajib Jumatan ora wajib Jumatan. Sakiken wonge lara sakiken wonge sehat kok lara wonge sehat baru Jumatan nek wonge lara ora wajib Jumatan pangapunten. Sing mboten kiyat Jumatan mboten Jumatan rapopo tapi lara sik ngono Pak pengen mboten ayo pengen ra Jumatan ya sakit sik. Lajeng mustautin sing wajib Jumatan niki wong sing mukim bahasane omah-omah tidak akan pindah lagi ngoten pangapunten. Jadi jenengan wis manggen teng Loderesan ta niki Loderesan, KTP Loderesan ora bakal pindah. Niku namine mustautin. Niku wajib Jumatan. Tapi nek kados pangapunten ana wong pamane cuma pendatang tok, tujuane nyambut damel kerja, terus mungkin nek pamane kerjane dipindah malih, dhek yo pindah malih. Niku mboten gugurne Jumatan sing 40. Paham ya niki? Jadi sing wajib niki sing DE manggone tetap terus DE wong niku tidak akan berpindah lagi. Dan nek dene wong niki lunga nyambut terus Jumatan terus pundi niku ya tetap wajib Jumatan tapi mboten saged gugurne Jumatan. Paham ya niki? Alhamdulillah. Pun anglet mungkin nek mboten paham. Jadi tak wangsuli hukumnya sholat Jumat fardhu ain kanggone wong lanang sing Islam sing sampun mukallaf. Terus wong niki wau kurin merdeka sehat mboten sakit. Terus sing mustautin niki dhek manggon sing mboten bakal pindah niku wajib Jumatan. Disyukuri Bapak Ibu khususnya Bapak jenengan nek sholat Jumat iku ngalahne salat riyoyo. Hari raya Idul Fitri Idul Adha iki cara pertimbangan isih apik salat Jumat daripada salat hari raya Idul Fitri Idul Adha. Saene salat Jumat. Pun enten sing tanglet mbok pilih.
Sampun nggih Pak nggih. Salajengipun syarate Jumatan, syarat kudu dilampahi. Syaratipun Jumatan wonten gangsal. Pertama, antuqama fi baladin au qaryatin. Salat Jumat niku didirikan di balad. Balad pingono desa, pangapunten. Balad iki desa, au qaryatin utawa dusun. Jadi wajib Jumatan niku jane urutane pangapunten selain balad kene dhuwure namine misir. Misir kuwi ngono tempat sing enten ngapunten, tempat sing enek hakime. Hakim niku nek cara saiki KUA. Terus enten polisine. Napa Pak ngarani Pak? Polsek. Nggih, polsek. Nomor 3 nek pasare. Jadi Jumatan niku jane asline nek iso sak kecamatan siji. Ya sak kecamatan siji. Miki kecamatan apa niki? Kedungwaru. Jadi mengke salate teng Kedungwaru mriku sedaya teng mriku. Lah, kira-kira sak kecamatan cukup mboten? Mboten, ora cukup. Lah terus mandape teng mriki balad. Namine balad kuwi desa, tempat nggih, tempat sing ada sebagian niki wau. Sebagian apa enek hakime, enek polisi, enek pasar. Iku jenenge balad utawa desa. Leres nggih? Nek desa kan enek mesti salah sijine niki. Nek ora hakim utawa polisi sing sering niku enek pasare. Jadi mula setiap desa biasanya enek pasar, ora ketan cilik-cilik. Leres nggih? Nah, mula ibu-ibu, Bu, niki walaupun jenengan ora wajib Jumatan, niki ngaji Jumatan lho ya. Nah, jadi nek sak kecamatan ra cukup baru mandape sak desa siji. Sak lo deresan setunggal. Paham ya niki? Lah saiki sak desa kira-kira sak lo deresan. Dadi siji tem mriki cukup ora? Mboten. Terus mandape qaryah. Qaryah ki namine dusun. Dusun niki wis ora enek polisine, ora enek hakime, ora enek pasare. Ki namine dusun. Mula biasane enten sak desa Jumatan mboten setunggal. Biasane kalih, biasane 3. Leres ta nggih? Lah deresan mriki pinten, Pak? Kalih. Ngoten to? Nah niku pareng angsal disebabne napa sing desa niki, dusun mriki mboten cekap. Terus baru ngentene malih. Lah engko ngentene kono malih mboten cekap, saged ngentene malih. Niku namine syarat. Jadi nek iso, nek urung penuh niku nek iso aja sampe gawe malih. Dene gawe malih disebabkan karena tidak cukup niku pareng. Pareng damel Jumatan malih. Ngeten nggih? Alhamdulillah. Nomor kalih syarate Jumatan mriki antakuna kulluha fi waqti dhuhri. Salat Jumat iki Jumatan kudu di waktu salat zuhur. Salat zuhur niku mulai lingsire srengenge sampai sekitar ngapunten ayang-ayang karo srengenge padha. Niku waktu salat zuhur. Mula salat zuhur dilakoni jam 2:30 pareng mboten, Pak? Ayo dijawab, Pak. Salat zuhur dilakoni 2:30 pareng mboten? Pareng. Saiki nek salat Jumat 2:30 pareng mboten? Kok malih ngono ya? Balenine. Salat Jumat kuwi dilakoni di waktu salat zuhur. Dil nggih? Dil. Lah iki salat zuhur 2:30 pareng mboten? Pareng. Saiki Jumatan 2:30 pareng mboten? Ayo, enek sing bingung iki lho. Masa Jumatan 2:30? Ono masa 2:30. Ayo sik. Baleni neh jajal diangen-angen. Sing kula terangne niki salat Jumat niku harus dilakukan di waktu salat zuhur. Dil nggih? Jumatan niki nek nglakoni kudu di waktu salat zuhur. Lah saiki salat zuhur jam 2:30 pareng mboten? Pareng. Soale urung manjing asar to. Lah lo deresan kene nek Jumatan 2:30 pareng mboten? Saya panggah boten nih lho piye iki jajal. Pareng 2:30 kan isih zuhur. Heeh, pareng lho, Pak. Ayo jajal mengke jajalan esuk Jumat iki gawe 2:30 nggih mriki nggih.
Ayo jajalan. Paling ngene alah. Ono saiki Jumatan setengah telu wegah aku ngono. Wong saiki modele sing Jumatan iki ngapunten Pak. Salat Jumat iki biasane sing rada rame iki siji penyebab rame Jumatan enek Jumat berkah. Yo ora. Nek kono Jumat berkah ki rame. Siji kuwi. Nomor loro cepet. Wis golek ono ngale-ngale. Biasane nek cepet biasane yo sing teko yo akeh. Biasane ngono kuwi, biasane. Lah nek kene kok digawe Jumatan setengah telu buyar. Mesti aja Jumatan nek kono setengah telu. Jane nek cara kula cocok. Cocoke nyapa? Engko setengah telu ndang langsung diadani, ngono ya. Khotbah, bar khotbah terus sholat Jumat manjing ngasar langsung ngasaran berjamaah. Cocok toh? Lah ora wani cocok saja modele. Lah jajal jenengan bayangne langsung kontan sholat ngasar berjamaah. Nek iso, ayo jajalan. Golek ana desa sing setengah telu Jumatan ora payu. Aku wis ngarang wis ora payu. Ngono. Dene enek yo sah. Ngono lho Bu. Nek saiki sah cumane ora payu. Alhamdulillah ngono. Iki ngaji maling ngerti. Mula ana wong ngapunten nggih. Iki justru mungkin nek enek urung manjing dhuwur salat Jumat tambah mboten sah. Contoh umpamane setengah rolas iki ngapunten gawe cepet-cepetan khotbah jan singkat padet sak menit tok mbok menawa soalé wong kesusu wae kesusu kabeh arep budal ngumroh kok menawa amin ono to Pak jamaah budal umroh kabeh wis ayo ndang iki diadani ae urung mancing dhuwur wis diadani terus qobliyah dhuwur terus ya khotbah lurung manjing kok wis diadani wis khotbah pisan ora sah mboten sah soale urung manjing dhuwur luwung apike diundur ae setengah telungke ada tapi ora payu ngono lho Pak iki jenenge ilmu pun kudu di waktu dhuwur. Nomor 3 andu sholat jamaatan bi arba'ina dzukuran muslimin. Memiliki sholat Jumat harus berjamaah. Mula pangapunten imam makmum ketika sholat Jumat wajib niat berjamaah. Soalnya hukumnya wajib niki. Sholat Jumat kan hukumnya wajib. Jenengan niat jamaah kuwi dadi wajib. Krana dadi syarat kedah berjamaah dan minimal dari Imam Syafi'i harus 40 orang. 40 wong. Patang puluh lanang jaler-jaler sing sampun mukallaf wau merdeka terus sing menetap manggon ora bakal pindah. Pramila pangapunten nggih nek damel ngenekne Jumatan malih sing diitung wong lanang sing ora bakal pindah nggon arep ngenekne iki kersane sah derek Imam Syafi'i. Nomor sekawan Allah tasbiqaha au tuqarinaha Jum'atun ukhra fi tilkal balad. Jumatan niku saene jane ora sampai kedisian Jumatan liya. Jadi ngapunten Jumatan iki jane apike ora sampai kedisian Jumatan liya. Contoh tembriki Jumatan kono kowe cukup sing kene mboten sah. Ngoten niku jane hukume ngoten. Paham nggih Pak nggih? Kok mentelengi aku to karo krip-krip modele. Kaya ngantuk. Baleni neh. Iki ndere Imam Syafi'i niki angel niki Pak. Angele nyapa? Salat Jumat nek loro kalih niku nek siji kene urung cukup, kono kowe cukup. Lah sing kene lho Pak sing bermasalah. Ngoten. Paham nggih niki? Lah dus pundi Pak nek ngono Pak? Niki nak arep ngencangne niki, pokoke nek mboten darurat sanget, mboten pareng damel Jumatan malih. Intine ngoten lagi, kersane bersatu dadi siji. Dene umpamane pangapunten damel malih, iki damel kaulipun Imam Syafi'i sing rada lentur niku ngolehne nggih enten. Pareng, dadi ya sah kabeh. Ngoten lho nggih. Sanune padha disik-disikan, ndang kumatono ae, ndang kumatono.
akhirnya malah kaya balapan salat Jumatane. Dadi niku mengke ngapunten sing asline ngoten. Berhubung niki mengke arep nyesuaine ngono dhisik-dhisikan ya padha sah sedaya. Derek Imam Syafi'i. Yang terakhir, yang kelima, syarat saipun Jumatan takdimul khutbataini, disi khutbah loro. Kudu enten khutbahe. Mula nek salat Jumat iki kudu khutbahe loro. Beda nek Idul Fitri, Idul Adha tanpa khutbah ndak masalah. Mboten napa-napa, salat tok lho Idul Fitri ora apa-apa. Bar salat terus muangan ningkung ngono ya, mboten napa-napa. Tapi nek salat Jumat harus ada khutbahe. Kudu enten khutbahe. Pun saged ditampi nggih. Alhamdulillah, ngeten nggih mawon niki fikihe. Ngemutaken ngajine reno-reno ayang jane iki. Dan ngemutaken sekedap malih kula panjenengan badhe ditinggal tahun menika. Arep ditinggal tahun iki, maksudnya napa arep ngayahi tahun baru. Tahun baru Hijriyah. Nah Januari lho nggih, tahun baru Hijriyah. Kapan nek nderek kalender tahun barune jeng Selasa. Jeng Selasa tahun baru Hijriyah, lah akhir tahun jeng Senin. Pramila wonten dawuh teng mriki panjenengan nek enten wekdal longgar tawi sempat kan nglampahi siam poso 2 dina. Poso akhir tahun, poso awal tahun, jeng Senin kalih jeng Selasa nek enten wekdal longgar mbok menawa. Sir mboten, Pak? Siril luwih sir. Sire ora patek tenanan. Kira-kira benjing kula paringi yatra 500.000 purun, Pak? Purun, ngono. Tapi nek kon poso ser. Yo niki nek iso lho nggih, poso. Fadilahe sapa wonge poso akhir tahun awal tahun iki kaya nutup tahun ki poso, kaya mbuka dhewe poso. Seakan-akan seperti puasa dalam 1 tahun. Niki poso 2 dina, akhir tahun awal tahun. Nek saged lajeng didhawuhne iso nglebur dosa 50 tahun. Ki barokahe poso 2 dina. Allahumma amin. Poso 2 dina jan lebur dosa kok 50 tahun. Disone awake dhewe akeh lho ya. Akeh ketuwara wajah-wajah kula panjenengan kakean dosa kaya Bu. Ya Allah, kok dosane kaya ngene to ya. Ayo nek enten wekdal longgar raketan sedina ya poso. Ngoten nggih. Muga-muga saged nglampahi. Allahumma amin. Terus benjinge Senene niku nek panjenengan enten wekdal longgar monggo sami ngentenaken donga akhir tahun. Jeng nopo yo, jeng Senin sore saderenge magrib donga akhir tahun. Terus bar magrib doa awal tahun. Ngeten, Bu. Dungane apal ora? Rapal. Alah, piye dungane Pak? Wong donga iki monggo kersa. Gusti, muga-muga tahun wingi Gusti jenengan tampi amal kula Gusti, yen sepura dosa-dosa kula Gusti. Niki yo kan yo ndonga. Ngono ta, Bu? Ya syukur derek apa tuntunan doa akhir tahun. Jenengan nek gadah berjanjian, Pak. Gadah mboten? Berjanjian teng wingking niku ana doa akhir tahun, doa awal tahun, doa nisfu Sa'ban. Enten mriku nek gadah berjanjian. Ngaten. Ora gadah mboten apal, sing penting ndonga teng ati panjenengan. Ngeten nggih. Lewat Jawa ya ora apa-apa. Terus ba'da magrib doa awal tahun. Awal tahun dungane dos pundi? Ya sak kersa panjenengan kaya engke. Enek dungane jane asli khusus ngoten. Terus temriku dalune ngapunten niki kan muhasabah. Muhasabah niku introspeksi diri. Ketika 1 tahun yang kemarin sing awake dhewe nglakoni niku awake dhewe kira-kira akeh api apa akeh eleke.
Jajal. Terus pundi Bu? Kok meneng kabeh kok akeh apike to iki? Ayo jajal. Kira-kira setahun wingi lho sing 2026 pamane ngono ya. Sing 2020 wingi akeh api apa akeh eleke? Akeh eleke wis padha ngaku iki lho akeh eleke iki lho. Lah nek akeh eleke dirubah jadi akeh apike. Diganti dadi apik. Dan sing akeh apike muga-muga temriku mengke ya ditambah ditingkatne apike. Alhamdulillah bendino aku jamaah tahajud ya ora tau telat duha yo ajeg sedekah bendino 100.000 sopo wong iki les ora tau telat pokoke apik to alhamdulillah ora tau gang eleke wis apik tingkatne neh sing biasane sedina 100.000 ya sedina malih 200.000 wok menawa tingkatne malih ngono ben supaya ada peningkatan sing apik mundhak apik bahasane wong Jawa sing elek dadi apik sing apik mundhak apik iki tahun baru muhasabah ngitung ngoten lho Pak wong dagang ngene ben sore ngitung duwe ae awake dhewe iki wae dagangan kali Allah taala mosok ora tau diitung ayo diitung Bu nggih nggih balik nggawa kalkulator hitung kabeh jajal amale akeh ndi api apa eleke carane tak dudoi carane Pak ojo langsung hitung setahun nek langsung hitung setahun kangelan sedina ae jajal hitungen nek apik kabeh pun jajal dipingne setahun ya apik kabeh dadi diterepne ben dina nek apik sedina diitung kok akeh apike insyaallah setahun ya akeh apike Allahumma amin. Insyaallah wong deresan ya ngono akeh apike kabeh. Alhamdulillah. Bareng ngono syukur. Syukur matur suwun Gusti tasih dipun paringi panjang umur. Allahumma amin. Bareng ngoten mengenang hijrahipun Kanjeng Nabi. Awake dhewe niku nek tahun baru Hijriah niku kelingan Kanjeng Nabi siyen. Pernah mulai Mekah datang Madinah hijrah pindah niki hijrahipun Kanjeng Nabi nek hijrah kula panjenengan wau balik sing elek dadi apik sing apik mundhak baleni neh Bu sing elek mundhak apik sing apik mundhak apik sak teruse ngoten insyaallah dadi mundhak sae Allahumma amin bareng ngoten malam Selasa kuwi nek mengke ngapunten cara gambarane tanggale pener jenengan ngunjuk susu derek Sayyid Al-Maliki ngunjuk susu putih ngoten Pak nggih nggih susu putih ngoten monggo pun sami tumbas napa derek derek mengke balik ngaji tumbas Pak nggih tumbas mbok menawa ngoten tumbas susu putih lho ya susu putih aja susu coklat coklat lho Pak nyapo kok putih barang ngono sanune iki tafaul ngalap ketularan bagus kersane dalam 1 tahun kula panjenengan ke depan iki kaya putih ya susu ngeten Bu iki ibu-ibu pangapunten kula nyuwun kanthi sanget nesa sak omah disediakne tumbasne gawekne bapake ibuke anake ngono ki wong 10 gawekne 10 gelas ngoten Bu kok menengi sembayang piye to ayo iki tenanan lho ya ngoten monggo dadi niki tujuane apa tafaulan kersane muda apik terus ndonga dongane badhe ngunjuk susu putih niki Allahumma barik lana fihi wa zidna minhu apa nggih hafal Allahumma barik lana fihi wa zidna minhu dongane ngono mboten hafal to rapal bismillah tok ae bismillah tok wis ngalap ketularan bagus muga-muga tambah sae ngeten nggih Allahumma amin alhamdulillah muga nggih kula panjenengan iki sedaya tambah dina tambah apik tambah wulan tambah sae saya tambah yuswa tambah apik muga-muga Allahumma amin wong nek tambah tuwek nek kaya pari Bu
Dadi nek saya tambah yuswa saya tuwek iki saya kaya pari. Pari iki saya tuwek saya denglo. Pramila jenengan sedaya tambah tuwek saya sik to. Ayo tak baleni neh. Kula jenengan nesa kan kaya pari. Pari iki nek saya tuwek saya denglo. Kula jenengan ya ngono, saya tuwek saya oh. Saya denglo. Denglo piye membang ibadah. Rukuke dikehne, sujude dikehne wong saya tuwek. Kok nek pangapunten saya sepuh kaya pari, saya ndengkluk sing duwe pari seneng. Leres to? Jenengan nandur pari, parine saya ndengkluk, mesti seneng. Terus akhirnya panen. Bar panen parine dijahit, lebokne sak. Ngono to? Pada sak terus dilebokne centong tengah, disuwang-sawangi, wis marem atine sing duwe lemah, sing duwe sawah. Ngono. Lah wong nggih ngono, Pak. Nek saya tambah usia, tambah umur saya tambah ndengkluk, akhirnya diadai apa, Bu? Sapa ngomong adai sak nggih. Wong kok diadai sak lho. Ngapunten nek wong ya aja sak. Lah nek wong diadai swarga, Pak. Ya swarga barokah niki apa saya ndengkluk Allah taala remen. Aja diadai sak. Wong lederesan, saya tambah tuwek nek ndengkluk yo sampean diadai sak. Diadai nggon sing sae. Sapa sing duwe Gusti Allah taala libone swarga. Soale wonge apik. Lah nek wong iki nek awon elek tambah usia tambah elek kaya pari sing rene isine. Dangar ngene, Pak. Ngadeg jejeg. Kira-kira lho sing duwe pari seneng ora? Ora seneng. Lek nek nandur pari ora nek isine dangar kabeh. Jenengan kapakne langsung dibong lho. Weh jan mentolo iki. Ora digawa balik no, Pak. Blas ya. Jadi langsung dibong ngono to? Dibong. Lah wong yo ngono, tambah usia kaya pari gabuk, ki benjing calone dibong. Dibong nek ngendi? Wis ngerti ngono kok. Lah wae dhewe iki karek endi? Sing gabuk apa sing mentes? Oh nek mentes calone diladai apa nggih? Adai swarga, adai karung, adai swarga. Allahumma amin. Alhamdulillah. Pun ngeten iki ngelingne lho. Aku ngelingne nuturi ati kula khususe pribadi umumnya datang panjenengan sedaya. Yuswa iki ternyata ya dijaluk ora kenek. Mboten kenging. Ya wis dipasti. Iki sak wayah-wayah ya wae dhewe kudu siap pramila ayo mundak langkung sae nggih. Mundak apik. Terakhir pengumuman. Bu, niki dereng ngantuk to? Yo nek ngantuk dikopeni kuwi. Dikopeni. Pangapunten niki pengumuman sekaligus apa niku yo info. Sing wingi nderek teng gendingan pun sami pirsa, pun sami ngertos. Mbok menawi sing boten rawuh wingi niki enten info kabar sae. Muga-muga sing rawuh niki rezekine kathah. Gek sampai turah kabeh. Turah blawah-blawah ora kena diadai. Sampai lemarine bek ora kena damel ngadai. Muga-muga Allahumma amin. Titip nebang wis ora sedeng. Sangke akeh. Lah info niki pangapunten sing wingi ngertos sing calon badhe kula damel kula ngeni nika ya ngen-ngene ndang pengen bangun. Ngoten Pak, billalah kaya enek sampinge ditawakne. Lemah Bu, ditawani lemah. Aku jane yo ngapunten ora duwe dhuwit aku iki. Ya tiang-tiang lho sing gopyoki ngono kuwi. Tiang-tiang. Tumbas e Pak, nah tumbas e Pak. Batenku iya apa ora kok ngono. Ngapunten digopyoki tiang-tiang lho iki Pak. Wis monggo nek ancene ngoten ya dipikir bareng kula namung ngoten, dipikir sareng-sareng. Terus akhirnya pengurus yayasan sami musyawarah rembagan terus petangan terus dados ngeten dados niku wingi pangapunten sing boten rawuh atus pirsa mriku wetane Siti nika wakaf nika ditawakne selikur ru terus dadosan niku ya dadian niku mboten diparingne kon nuku
ngono lho Bu kon nuku. Penak timen diwenehne. Ten kon nuku. Lah, pangapunten selikur ru niku yatrane ya rada akeh. Pramila terus pengurus sami musyawarah monggo sing badhe ngersakne wakaf. Wakaf ya ora kudu sak hektar mboten, ora kudu 100 ru mboten. Jenengan wakaf sak ru ya oleh. Mboten napa-napa, syukur-syukur kabeh. Aminono to ngono kuwi. Kok mohon tolongi aku ora iso aku kaya ngono kuwi. Nek Allah taala ngersakne bisa jadi. Ngoten. Bu. Lah temriku pamane pengen ron-ronan iki to. Sakrune kuwi ya ngapunten 9 juta. Nek share sakru, Pak kabotan pamane meteran apa pareng? Nek meteran 650. Nek per meter ngoten. Lah pamane sak meter sik kabotan. Pinten, Pak? Separo, ngono ya. Separo ya ora apa-apa. Separo sik kabotan, seprapat. Wis ora masalah. Dadi 650 bagi papat piro, Pak? 150. Ngono ya. 150-an. Dadi wakaf yo piro 150.000 ngene iki. Ora apa-apa. Ndak masalah, ora kudu sak ru, ora kudu sak meter, sak kersa panjenengan. Ngoten lho Bu maksud kula. Bu. Oh, lah umpamane 150 ra iso 50.000 napa pareng ya pareng. Tapi besok ngene iki paling. Dhisik pernah wakaf, pernah piro? 50.000. Ya ora apa-apa, ndak masalah. Lah wong kula niki ngeten iki namung maklar tok. Maklar iki dudoi samarku ngene lho, samarku lho Pak. Benjine akhirat terus ngene iki. Jenengan ra wakaf mboten. Lah ora didudoi mboten. Lah sapa ora dudoi Pak Roji? Aku njijing jenengan salahne. Lho Pak, mboten jenengan dudoi to siyen. Aku saiki lho gedon sabarku ngono. Mulane tak dudoi nek enak ya monggo, mboten nggih mboten napa-napa. Ngono maksud kula Bu. Bu. Ale solusi tak golekne solusi sing penak-penak. Mbok menawa lemah guritane nganggur, mbok menawa. Anggur ora Pak? Kok meneng kabeh. Mbok menawa lho, lemah nek pinggir kali kok nganggur ya tak ijolne, tak wakafne pareng. Daripada nganggur, wong benjing tujuan kula badhe kula damel madrasah. Damel ngaji, tiang-tiang lare sami ngaji. Insyaallah kan mengalir terus. Masya Allah, mbok menawa carane ngono. Biasane nek ngetokne dhuwit kan kok yabut wae, Pak. Tapi nek lemah kayak nganggur wis tak cuwile ae kae. Sip kuwi ngono. Bu, diniyati bapak ibuke, mbah-mbahe sing sampun sedo, iki wakafe mbahku, iki wakafe bapak ibuku. Sip. Tembenjing teng akhirat bedok terus. Allahumma amin. Pun ngeten mawon niki info lho ya. Pamane krenteke ati panjenengan gadah monggo mboten nggih mboten napa tapi muga-muga sing rawuh niki rezekine kathah halal tur barokah Allahumma amin. Pun enten sing tanglet mbok pilih sampun nggih alhamdulillah ngeten kemawon pertanyaan sing niki wau radi rumit iki dos pundi tiyang niku nek ketika umpamani hubungan terlarang iku mungkin damel supotolian niku harus salah satu disumpah niku bener tuh karo iki ngono iki Pak jadi harus disumpah niku cara kitab damel supotolian jika mengakui niku mungkin ya ngapunten apa bener ya dudu niku ternyata ya yogane tapi benjing-benjing niku pamane anake wedok niku sing waleni senes wali bapak niki wau. Wali hakim. Intine ngoten. Umpamane dhewe ora ngaku, mboten ngaku niku mengke supata lingan. Namine supata disumpah nek dhewe ya bener-bener nglakoni ki ngapusi dilaknat Gusti Allah taala. Intine ngoten. Pamila pangapunten kula panjenengan sedaya akhir zaman lebih ngati. Muga-muga selamat donya akhirat. Allahumma amin. Boten mawon boten enten sing tanglet tadi. Alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad
Walhamdulillahi Rabbil Alamin hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Yassir lana umurana wa la tu'assir 'alaina min khairi umuri dunya wal akhirah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Jazallahu anna sayyidina Muhammadan sallallahu alaihi wasallam ma huwa ahluh. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Bisirril Fatihah. Kirang langkungipun yen pangapunten. Akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.